Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Mutar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi. Susun ila abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa nakhususun ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah wa nakhususun ila muslim Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafanallahu ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya an Uwaisin al-Qarni. Nggih. Ruwiya an Uwais al-Qarni. Melanjutkan yang kemarin. Ruwiya dan riwayati an Uwais al-Qarni saking Uwais al-Qarni. Jadi kita tentunya sudah kenal siapa itu Uwais al-Qarni. Jenengan kenal mboten Uwais al-Qarni? Jadi Uwais al-Qarni ini statusnya sebagai sahabat itu diperselisihkan oleh para ulama. Meskipun Uwais al-Qarni itu orang yang luar biasa, insyaallah. Jadi beliau ini mendapatkan keutamaan, mendapatkan kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, juga di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena persoalan atau bukan persoalan, maksudnya sebabnya itu adalah karena dia ini berbakti kepada orang tuanya, khususnya kepada ibunya. Jadi Uwais al-Qarni itu sama ibunya itu Masya Allah ya. Jadi bagi kita yang masih mempunyai ibu, itu mestinya harus bisa meniru apa yang dilakukan oleh Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni ini memang orang yang hidup pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi beliau ini tidak pernah ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kemudian diperselisihkan oleh para ulama terkait dengan status sahabatnya. Karena yang namanya sahabat itu kan orang yang tidak hanya sezaman, orang yang tidak hanya iman, tapi juga ada persyaratan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Uwais al-Qarni ini pernah pamit sama ibunya, mau ketemu sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kok dilalah tidak ditakdirkan ketemu. Masya Allah. Jadi, ini sahabat yang luar biasa. Nah, bukti yang menunjukkan keutamaan Uwais al-Qarni ini, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berpesan kepada sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya. Pesan Rasul kepada sahabat Umar bin Khattab apa? Beliau menyampaikan, kalau nanti kamu ketemu dengan Uwais al-Qarni, maka hendaknya kamu memohon kepada Uwais al-Qarni agar supaya dia mau memintakan ampun kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa toh. Sahabat Umar bin Khattab saja itu diperintahkan oleh Rasulullah, kalau seandainya ketemu dengan Uwais al-Qarni, maka mintalah kepada Uwais al-Qarni agar mau memohonkan ampun kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Sayyidina Umar akhirnya penasaran. Siapa Uwais al-Qarni ini? Rasulullah nggak pernah ketemu, tapi saat itu bisa menyebutkan nama Uwais al-Qarni. Nah ini kan akhirnya ketemu itu. Tapi saat ketemu itu Uwais al-Qarni berusaha untuk menutupi dirinya supaya tidak diketahui bahwa dia adalah Uwais al-Qarni. Tanda-tandanya sudah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciri-ciri Uwais al-Qarni semuanya disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga suatu ketika sahabat Umar bin Khattab itu ketemu dengan orang yang ciri-cirinya sama dengan Uwais al-Qarni. Yeah.
Tapi saat itu Uwais Al-Qarni nggak langsung ngaku. Lainnya bedanya itu di situ. Ini wong saiki kan ora alim ngaku gitu. Ini wong dhisiki wong sing mempunyai kedudukan mulia itu ndak ngaku, malah justru mencoba untuk merahasiakan dirinya supaya enggak kelihatan. Ya. Kalau sekarang kan Masya Allah nggih. Beberapa waktu kemarin itu viral di media sosial. Nggih, ana wong ngaji kok Masya Allah. Wakofe sak karepe dhewe, mahorijul hurufe sak karepe dhewe. Kayak gitu tuh ya punya murid banyak itu tuh. Niki Masya Allah, astagfirullahaladzim kok ya wonten sing ngoten niku nggih. Sementara mereka-mereka yang ngajinya lama, sinaune suwi niki terus mulai sekarang ini banyak ulama yang menyampaikan, banyak ulama yang mengatakan bahwasanya saatnya kita ini juga melakukan jihad medsosiyah gitu. Jadi melakukan perbandingan. ini Uwais Al-Qarni itu jelas mempunyai fadilah, mempunyai keutamaan yang secara langsung disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, memperoleh kedudukan tinggi karena beliau ini khidmahnya kepada ibunya. Kalau sama ibu itu pokoknya nggak berani sama sekali. Ya. Dan ini nampaknya juga kalau dikait-kaitan dengan Rasulullah SAW ketika bersabda saat itu kan, siapa orang yang berhak untuk aku hormati kan gitu kan ya, untuk aku taati perintahnya. Jawabannya Rasul, ibumu. Ditanya lagi Rasulullah, siapa lagi Rasul? Ibumu. Ditanya lagi siapa lagi Rasul? Ibumu. Baru kemudian untuk keempat kalinya ditanya Rasulullah menjawab bapakmu. Tapi nggak ampun dimaknani, wah berarti ibunya telu bapak siji, berarti ampun dimaknani ngoten, maknane keliru nih ngoten niku nggih. Jadi itu artinya bukan terus perintah Rasul untuk ibunya harus 3, mboten nggih. Mula niku kan nenten cerita nggih. Nenten cerita. Suatu ketika seorang bapak ini ngajak anaknya untuk Jumatan. Ketika Jumatan khotibnya itu menyampaikan bahwa yang paling berhak untuk dihormati adalah ibumu. Kemudian ibumu, setelah itu bapak ini. Nah, akhirnya anak sama bapak ini kong kali kong. Pulang ke rumah, kemudian ibunya pas masak. Nah kan ya, begitu ibunya masak, bapaknya ini tanya kepada anaknya. Kurang lebih pertanyaannya tadi kata Pak Khotib bagaimana ketika sholat Jumat, ketika khutbah Jumat, ibu itu harusnya berapa? 3 Pak. Akhirnya ibunya nesundi tak sembelai. Tapi ini memang iya. Jadi Rasulullah itu pernah menyampaikan demikian bahwasanya yang berhak kita hormati itu adalah ibu. Okay. Dan itu beralasan. Ya. Kalau kita melihat bagaimana susah payahnya menjadi ibu itu Masya Allah. Okay. Ini bapak-bapak ngeten iki kan jam 4 mulai kantor mbun rampung nggih. Sudah selesai semua urusan. Tapi kalau yang namanya ibu itu Masya Allah sebelum kita berangkat sudah menyiapkan. Ngoten kesel niku nggih dalu sok diganggu kali bapake. Nah niku Masya Allah. Isu wis nyiapke kopi. Ya, menyiapkan baju suaminya, sarapan. Gitu. Sarapan terus berangkat kerja. Begitu berangkat kerja pulang itu sudah ada sarapan menunggu. Kok sarapan apa? Makan siang atau makan sore. Selesai makan sore, ya, yang biasa ngopi. Wis ngono iku ya ora ning omah. Metu omah nonggo. Gitu bojone dineng ketok. Wah niki jenenge bojo sing kurang ajar niki. Insyaallah kurang ajar. Ampun ngoten. Gitu. Wis ngono bar mangan ya isa-isa ra tau. Gitu. Engko anake nangis ditinggal tok. Ini Masya Allah ini. Padahal semua itu kalau dalam fikih itu semuanya adalah tanggung jawab laki-laki, Pak. Harusnya pekerjaan-pekerjaan rumah itu menjadi tanggung jawab kita. Ibu itu kudu ya wis kuwi tugase. Ngrewangi jenengan, ngancani gitu.
ngopeni anak. Tapi saniki kewalik. Mula nek kula niki termasuk orang yang tidak pernah mempekerjakan istri. Jadi riyen kesepakatannya begitu memang. Kalau pas nikah niku bojo kula pengen kerja kula omongi. Kono kerja aku ning omah. Akhirnya wedi piye mbak. Nggih mbok nek mboten tak kula teng omah mawon jenengan sing kerja. Lho ngoten. Nek kerja kabeh iki cok angel memang. Anake keleleran. Tapi nek biasanya nek terus bagi-bagi seperti itu bisa. Tapi ya itu pilihan. Niku pilihan nggih. Jadi niki yang namanya Uwais Al-Qarni ini luar biasa. Nggih. Ruwiya an Uwais Al-Qarni radhiyallahu an annahu suhune Uwais Al-Qarni iku kala ngendika sapa Uwais Al-Qarni. Marartu lewat sapa ingsun fi ba'di siyahati. Ing dalam setengah biro-biro halaman ingsun birohibin kelawan ketemu marang rohib. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya rahibu rahib. Ma iku apa awwalu darajatin utawi kawitane derajat yarqa kang bisa munggahake apa derajat mboten. Yarqa kang bisa munggah ing derajat sapa al muridu wong kang ngarepake akhirat. Jadi suatu ketika Uwais Al-Qarni ini bertemu dengan seorang rahib. Rahib itu pendeta Yahudi. Nggih. Pendeta Yahudi, pendeta Bani Israel. Bani Israel niku nggih riyen nggih umat sinten berarti? Nabi Musa alaihissalam. Mboten Israel sing sakniki. Israel sing riyen. Israel sing riyen iki kalebu tenggene ahlul kitab. Agamane nggih agama samawi. Nasrani itu yang dulu itu juga masuk dalam pengertian ahlul kitab. Ya, ini Nasrani kan berarti nabinya siapa? Nabi Isa alaihissalam. Ya. Setelah terjadi perubahan, tabdil, tahrif, kitab-kitab wis dirubah, akhirnya terus gak mlebu tenggene pengertian ahlul kitab. Ya. Jadi ini wong Nasrani sekarang ini ya jangan terus kemudian dianggap ahlul kitab dinikahi, ya ora kena. Nggih, nek riyen tesih. Karena masih orisinil ajaran dan kitab yang dijadikan sebagai pedoman. Lah Uwais Al-Qarni ini tanya kepada seorang rahib, derajat apakah yang mestinya harus dilakukan oleh seseorang yang hendak menginginkan kehidupan akhirat. Kala ngendika sapa rahib raddul madzalimi. Balekake utawa nolak biro-biro perkara kang zalim, balekake perkara kang zalim. Wa khifatud dzahri lan ngentengake geger minat tabiati saking biro-biro beban. Fa innahu mongko sluhune sa'an iku la yas'adu ora bisa munggah lil abdi kaduwene hamba apa amalun amal penggawean wa alaihi lan iku ing atase abet tabiatun utawa beban au madzlamatun utawa perkara kang zalim. Ini kan masih kemarin kaitannya dengan larangan kita berbuat zalim kan. Jadi kalau kita pingin ya, akhiratnya itu sukses, maka salah satunya adalah tidak berbuat zalim. Ya. Wal maqalatu tsaniyatu lan utawi maqala kang kaping 7 kala wis dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam. Alaikum netepono sapa sira kabeh bimujalasatil ulama iklawan ngumpuli para ulama ala amilina kang padha ngamalake ilmune. Diperintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua itu adalah kumpul dengan ulama. Jarane wong ngriki nggih ngumpuli kiai. Ngoten. Wastimai kalamil hukama ilan ngrungokake pangandikane wong kang padha makrifat. Wong makrifat itu maksudnya wong sing pirsa marang Allah taala. Ayat tegese al alimina wong kang padha ngerti bidzatillahi taala kelawan dzati Allah taala
al-musibina kang padha beneri sapa hukama fi aqwalihim ing dalem pira-pira pengendikane hukama wa af'alihim lan penggaweane hukama. Jadi dhewe ini pengen bejo niku kumpul kali wong alim. Nggih. Jadi adab perkumpulan ini penting. Mboten kok terus kemudian kita itu anti kepada orang yang tidak baik, enggak. Tapi kita itu juga mesti harus mengumpul orang yang alim. Jadi kalau boleh diumpamakan, bagian tubuh manusia niku kan yang pokok wonten sirah, wonten weteng, wonten dodo. Ada kepala, ada dada, ada perut. Sirah niku isine napa? Sini utek. Nggih. Mula wong ya kudu sinau. Ngoten. Nggih. Wong iki kudu sinau. Sebab dengan orang itu belajar maka dia bisa membedakan mana yang halal, mana yang haram. Mana yang boleh, mana yang tidak boleh. Mana yang benar, mana yang salah. Dan itu memang sudah dijelaskan keutamaan orang yang menuntut ilmu niku. Malah baru-baru ini ada yang juga banyak kita ketahui. Ada cerita suatu ketika itu ada orang penggali kubur. Wong tukang ngeduk kuburan niki di salah satu daerah, tepatnya di Syria. Niku begitu nggali kubur. Itu terus kemudian dia itu bisa melihat taman surga di situ. Boten ngimpi. Tapi musyahadah langsung ketok teng ngripun delok raudhah min riyadil jannah. Dia bisa melihat kenikmatan di situ. Kemudian orang ini tanya kepada ibunya. Sebelum tanya, itu terus kemudian tidak lama anaknya yang satunya juga meninggal. Ini yang kemudian menyebabkan orang itu tanya, sebabnya napa kok putrane jenengan iki pikantuk keutamaan yang demikian? Dijawab, anakku sing siji iki sebab seneng golek ilmu. Orang itu kemudian tanya kepada ibunya lagi, lah yang satu ini seneng kerja tapi hasil kerjanya untuk adiknya menuntut ilmu. Coba bayangin. Nggih. Ini ganjarane padha. Yang menuntut ilmu dapat pahala dan dapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala, saudaranya yang membantu adiknya untuk menuntut ilmu juga mendapatkan pahala dan kenikmatan yang sama. Dan niku musyahadah. Jenengan mboten usah tanglet lah kok iso ketok piye iki tingkatane wali beda. Wong biasa ambek wali iki beda. Ngeten ya. Ya, jadi mboten usah ngangge takon. Mengko nek jenengan wis dadi wali lak ngerti dhewe. Kan ada isyarah-isyarah itu. Ya. Orang-orang dulu itu ada isyarah-isyarah. Jadi tidak sembarangan. Ya. Jadi keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang itu memang ada. Kalau keistimewaan itu diberikan Allah kepada para nabi itu namanya mukjizat. Nggih. Rumiyin Kanjeng Nabi niku pripun mukjizate? Yang terbesar kita tahu mukjizatnya adalah Al-Qur'an. Tapi mukjizat-mukjizat yang lain apa? Bisa mengeluarkan air dari sela-sela jarinya. Bisa memperbanyak makanan untuk mencukupi para sahabatnya. Bisa membelah bulan. Ngeten niki mboten usah jenengan takoke piye carane, Kanjeng Nabi. Nggih. Ana wali niku karomah. Nek riyen kiai-kiai dhisik niku wonten sing jenenge ilmu Thayyul Ard. Thayyul Ard itu ilmu lipat bumi. Jadi ngriki teng Jakarta ngaten ming sak jangka sedugi. Jadi kaya ngono niku nggih mungkin loh. Kejadian-kejadian luar biasa. Bahkan ada orang yang
Termasuknya itu ora tahu salat. Ayo. Ora tahu sobo pundi sing apik-apik. Tapi terus bisa melakukan hal-hal yang seperti itu kan. Niku jenenge sihir. Gitu. Jadi memang ada. Jadi mboten usah gumun. Memang itu ada. Ya. Tapi tidak semuanya kejadian-kejadian yang luar biasa itu selalu menandakan orang itu soleh. Mula kudu ngati-ngati. Cok iso dukun barang ngoten niku kan ki aneh-aneh gitu. Ana dukun, ana wong pinter gitu, ana tabib. Tapi ki ana wong sing diwenehi karomah dening Allah Subhanahu wa taala. Engko kudu bedake niki. Aja terus wong sing aneh kabeh dianggap wali. Nggih, sandale selen terus dianggap wali. Yo pancen sandale selen. Gitu. Sarunge suwek-suwek mlebu musala terus wah wali iki, wali endi? Sing jelas wali niku mboten bakal terus kemudian nulayani syariat. Niku mboten bakal. Wali itu tidak akan mungkin terus kemudian nulayani syariat. Ngeten nggih. Nah, ini alaikum bimujalasatil ulama. Karo ulama niku kudu dhewe seneng kumpul. Terus istimai kalamil hukama. Kali boro alim wong sing makrifat marang Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah kenging napa kok kita itu diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumpuli para ulama, ngumpuli para hukama atau mendengarkan kalimat-kalimat, ucapan-ucapan para hukama, orang-orang yang bijak, orang-orang yang makrifat. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Fa innallaha mangka setuhune Allah taala iku yuhyi nguripake sapa Allah taala alqalba ing ati almayyita kang mati binuril hikmati kelawan cahayane ilmu. Ya. Wis jelas niki saged dibedakake saestu. Nggih. Jadi fadilah kita itu kumpul dengan para alim salah satunya adalah hati kita itu mboten mati. Jenengan bisa membedakan itu ya. Bagaimana ketika jenengan sowan ke kiai, kali sowan ambek wong sing urusane ming donya tok. Niku beda. Nggih. Nek kita itu kok ketemu dengan orang alim yang dibicarakan insyaallah tidak terus kemudian melulu urusan dunia. Yang jenengan kok ketemune juragan wis mumet tok. Diceritani jenengan gak mampu akhirnya mumet tok. Tapi nek diceritane kiai niku ayem atine, insyaallah ayem. Makanya kalau kita banyak kumpul dengan para ulama, banyak kumpul dengan orang-orang yang makrifat, maka hati kita ini menjadi tentram, hati kita ini menjadi hidup. Ini ku fadilah ya. Ayat tegese ala ilmi kelawan ilmu an-nafi'i kang manfaati. Kama yuhi kaya dene nguripake apa? Sapa Allah al-ardha ing lemah al-maitata kang mati bima ilmatori kelawan banyune udan. Nah niki pas udan sisan nggih. Nah, iki berarti Allah taala bareng ibrah. Dateng kula panjenengan nek ana lemah kok ora tau udan iki wis mati nggih. Gersang lak ngoten to. Mengke mang titeni sebelah niki mengke nggih. Niki kan suketipun mboten nonton niki. Do garing. Mungkin pun udan ping pinten ngoten terus akhirnya terubus malih. Lah niku wis kena ibrah. Sama halnya dengan hati kita itu kalau sudah merasa rupek mumet gitu, peteng dedet, ora iso mikir, nyedak kali tiyang alim, insyaallah atine kebuka. Mboten usah nganggo dikandani ngaji niku mboten, wis dijak ngomong mawon niku lho. Wong kadang-kadang dhewe iki nek sowan kiai ngoten niku terus mlebu iki wis rasane wis ayem. Ces ngoten nggih, senajan mungkin mulai mumet meneh. Tapi kan minimal pas mlebu niku ayem ngoten lho. Rasane niku masyaallah. Tentrem ayem. Lu kiai-kiai kita dulu kan seperti itu, Pak. Menjadi apa? Jujukan konsultasi loh. Takon wedhuse mati ku ning kiai riyen. Pak Kiai wedhus kula mati. Jawabane kiai gampang, sabar. Lho nggih lho, gak duwe dhuwit ning kiai.
Nyele dhuwit ning kiai. Lha niki wis kiai niki masyaallah all in pun. Nggih, all in kabeh niku siap. Ana wong ngeluh napa njaluk jodoh ning kiai, njaluk donga supayane dagangane laris niku ning kiai. Anake njaluk disape nggih dongane teng kiai. Kabeh lengkap paket napa komplit. Nggih. Nek kiai riyen ngoten. Dikirane kiai iki ya sugih akhire ana wong njaluk ya ning kiai. Niki kan masyaallah. Pak Kiai kula mboten gadah dhuwit yo kiai mosok gak menehi ya isin to nggih. Akhire diparingi padahal di ngomah niku nggih gak ndek dhuwit. Nek riyen nak ngoten to. Jenengan nek teng desa-desa niku ngoten, nek teng kota wis kaya ora. Tapi kalau dulu di desa itu masyaallah loh itu. Apa saja itu rujukannya teng kiai. Jadi kiai itu diposisikan sebagai orang yang serba bisa. Nyembelih yo kiai. Gitu. Kabeh wis pokoke kabeh. Anake panas niku nggih nggih Pemalang ngoten ngene Mas Slamet iki anake panas mboten teng dokter. Pak Kiai. Pak Kiai anak kula panas niki ya akhire ambek kiai ini diidoni cuh ngoten. Waras. Wong kula niki nggih ngalami ya diidoni kiai saestu. Sik cilik kemutan digendong kali ibu kula niku panas terus disowanke kiai diidoni niku nggih waras. Kuwi hebate ngoten niku. Nggih. Lah saniki kiai-kiai kaya-kayane wis ora tapi ampuh. Soale riyadhoe wis nek rumiyin kan kiai iki tirakat saestu. Poso 40 dina. Wiridan ngoten niku dugi subuh ngantos arep manjing zuhur misalnya ngoten. Saniki pun jarang-jarang. Nggih. Riyen kiai niku masyaallah paket lengkap niku disambati tanggoe mimpin tahlil ya kiai malah wit mulai ngeduk nglebokke jenazah nahlili gitu. Nalgini nahlili nyelameti dan seterusnya wis kiai kabeh sampai tumekane nikahke nggih kiai. Nggih. Ini memang niku niku khususiyah niku luar biasa memang keistimewaane kiai teng ngriku niku. Wa fi riwayat Tabrani lan iku ing dalam riwayat Imam Tabrani an Nabi Hanifah ta saking Abu Hanifah jalisu padha lungguh sapa sira kabeh padha kumpul sapa sira kabeh al-kubaraa ing wong kang gedhe tingkate. Maksudnya gede tingkate itu yang kedudukannya tinggi. Nanti dijelaskan itu apa yang dimaksudkan dengan kubara. Wasailu lan padha takono sapa sira kabeh al ulama ing ulama. Jadi ini takon masalah hukum. Ngoten niku nggih ning kiai aja ning Mbah Google. Soale nek Mbah Google sing ditakoni ketemune macam-macam jawabane. Jenengan mamumet. Senajan penak takon Mbah Google niku ora bayar, ora nganggo gula teh. Nek kiai kan dadak wah aku arep ning kiai takoni ora penak, nggih. Dadak gula teh barang ngoten nggih. Terus akhirnya takon ning nggone Mbah Google. Mbah Google kan rasa disowani. Garen duwe data dibuka ngoten nggih, mungkin jawabane ana. Tapi akhirnya bingung jawabane macam-macam. Malah cok nyasarke barang. Bagaimana hukumnya menikahi perempuan sekantor? Jawabannya enggak boleh. Nikah itu harus satu kok sekantor mau dinikah semua. Akhirnya jawabannya ngawur. Nggih saestu. Kudu ngati-ngati. Lah yang seperti ini harus dibudayakan Pak Nyun Sewu. Jangan terus kemudian kita tanya masalah-masalah agama atau hukum kepada yang namanya Google itu. Tanya kepada orang yang memang sanad keilmuannya jelas. Wis gampangane iki tahu mondok. Nggih, ngerti hukum. Mboten asal-asal. Nggih. Ngoten nggih, takon misale napa? Babakan kurban misale ngoten. Entuk mboten kurban wedhus sing sikile 5. Ini itu mboten iki. Jenengan bingung to jawabe to? Takoni ngoten pripun? Entuk mboten nek nyembelih wedhus. Napa?
Kupinge cacat, sijine ki ilang. Misale ngoten iki. Lha niku nek ditakokke gak ning gone kiai gak bakal ketemu jenengan. Kecuali kalau seandainya kita belajar fikih juga. Bagaimana hukumnya kurban kali diniati akikah? Kenging napa mboten? Lha niki kan pertanyaan-pertanyaan sering kali kita temukan toh. Wah kula niki ajeng kurban niki Pak, wedhus kula niki mpun, tapi kula niati akikah. Sebab anak kula sing wedok niki wingi mboten kula akikah, kenging napa mboten? Nek tanglet kiai jawabane kenging. Nek tanglet sing wong mboten mudeng iki ya angel jawabe. Sik, ceritane piye? Oh, malah dicerita kon cerita barang kon. Wah, angel. Lah niki lho, niki masalah hukum. Iku takone ning gone kiai. Lah yang seperti itu dulu juga dicontohkan oleh para sahabat. Ngeten lho. Nggih. Para sahabat niku rumiyin nek mboten tanglet niku matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanglet niki pripun hukume? Ngeten ta. Wa khalitu lan padha kumpula sapa sira kabeh al hukama ing wong kang makrifat marang Allah taala. Wa fi riwayatin lan niku ing dalem suwijine riwayat jalis lungguh ana sapa sira al ulama ing pira-pira wong kang alim wa sahib lan ngancanono sapa sira al hukama ing wong kang padha makrifat wa khalid lan kumpulono sapa sira al kubara ing wong-wong kang padha gedhe derajate utawa pangkate. Lah ningali niki ayat tegese fa innal ulama mongko stune ulama iku salah satu aksamin telu pira-pira bagian. Ulama niku wonten 3, Pak. Nggih. Setunggal napa? Al ulama bi ahkamillahi taala. Suwiji nggih, pira-pira wong kang alim bi ahkamillahi taala kelawan pira-pira hukumi Allah taala. Sinten niku? Wahum lan utawi al ulama ubi ahkamillahi taala iku ashabul fatwa, wong-wong kang duweni fatwa. Niki sing masalah hukum. Ngeten. Nomor kali wala ulama ulan ulama bidatillahi taala faqat. Kelawan zati Allah taala faqat mongko tok. Wahum lan utawi ala ulama ubidatillahi ta'ala iku ala hukama'u hukama. Wa fi muda kholatihim lan iku ing dalem gon hukama iktahdzibun utawi ngatur lil ahlaki maring akhlak. Termasuk bagian daripada pengertian hukama itu adalah ulama yang mengajari kita tentang bagaimana berakhlak. Akhlak niki bagian penting saking agami. Sebab kata wong niku sing akhire mboten mudeng. Ngertine agama niku mung ngerjake kewajiban tok. Padahal termasuk penting niku nggih nggadahi akhlak. Jadi wong ibadahi rajin tapi ra duweni akhlak niki masalah. Sebab ternyata di pelaksanaan ibadah kita itu juga ternyata di situ ada pelajaran akhlak loh. Wes gampangane jenengan salat jamaah ngenten iki wonten imam wonten makmum gitu. Napa wonten terus pendapat ingkang memperbolehkan bagi makmum mendahului imamnya. Enten napa mboten? Enten. Gini napa? Ono makmum terus imami keri. Imami durung takbir jenengan pun rukuk. Ora kena. Gitu. Artinya bahwa ini menunjukkan bagaimana tatanan kita hidup bermasyarakat itu ya ono pimpinan, ono sing dipimpin. Bagi kita yang posisinya sebagai orang yang dipimpin ya manut terhadap pimpinan. Loh ono imam mau didisi. Malah sok imamnya dijunjung dibalik. Buatan kenging toh. Ya, terus bagaimana dalam pelaksanaan ibadah sholat jamaah ngoten niku? Nggih. Kula panjenengan saya kan diajari nek misale imame lali ya dielingke kanthi sing alus. Nggih napa? Pimpinan nggih ngoten.
Pimpinan kok salah, itu lumrahe wong ya salah. Cara ngilingke ya sing ya kaya imam kok salah ngoten terus napa jenengan bandemi utawa didemo ngono. Mboten to, ya kudu dielingke paling ya isone ki ming tasbih subhanallah. Nek imame terus pun sak sampune rukuk pun ngadeg sempurna niki janjane niku nggih pun jenengan manut. Paham niki nggih? Mula niki kedadian ngoten niku nek kula wingi kan mesake kula. Lah niki kudu manut. Jadi nek pun saking jejeg ngeten niki maknane jenengan kudu melu senajana imame salah. Kula wingi niki pengalaman ngimami niki, masyaallah niki apik meleh niki. Wis salah mboten ngangge sujud sahwi sisan kula. Tapi krana sing dimakmumi niki kiai-kiai akhire mboten enten sing protes. Ming guyon tok, guyone ngene, wah iki ngetes ki. Jadi salat maghrib kan kudune wonten tahiyat awal to. Nah, kula mboten ngangge tahiyat awal, Pak. Leli tenanan kok. Lali temenanan. Jadi sholat itu 3 rakaat langsung salam akhir. Keren toh. Bar niku terus wonten salah setunggalipun rencang. Wah iki Pak Hasan ki ngetes ki. Iya. Lah ngetes pripun, Bib? Ora nganggo tahiyat awal wis ngono wis gak nganggo sujud sahwi. Ya bener sah sih tapi ngetes iki paling niate. Lho tiyang niku nalikane salat. Gitu. Misalnya kula panjenengan sedaya kok lali mboten tahiyat awal nalikane maghrib, iki mboten napa-napa niku sunah abad. Sunah abad niki maksudnya sunah sing nalikane ditinggalke niku mengke disunahake sujud sahwi. Lah iki sujud kabeh iki. Tahiyat awal nggih sunah kabeh hukume sunah kabeh. Sujud sahwi nggih sunah. Nek karo-karo ngene mboten dilakoni kira-kira dosa napa mboten? Sah napa mboten salate? Sah. Mula nggih bar niku mung guyon tok. Wah iki ngetes iki. Ngetes iki. Ini mboten enten sing tasbih. Rupa-rupane mungkin nggih makmume do lali kabeh. Dadi ora tasbih kabeh wis manut wae. Bar niku tahiyat akhir nembe mikir, lha iki mau ora ana tahiyat awale ngoten. Lho niki lho nek wong pinter, wong mboten pinter maksudnya wong ngerti iki mboten ribut bangsa ngoten niku. Aman-aman saja. Jadi mboten terus kok gedher niku mboten. Uang niku nek ilmune penyegara niku masyaallah apa-apa iki tenang ayem mboten kok terus mumet nganti wah iki piye mboten soalnya wis ngerti. Ya wis ngono ya wis. Wah mungkin pendapatnya ngono kan ngoten ta. Sebab kita ini berbeda-beda memang. Nggih Pak Haji Hasanuddin pengalaman lah ning Mekah misalnya ngoten nggih nalikane salat iki masyaallah wong salat ya aneh-aneh. Apa meneh wong-wong kono niku nek wong Indonesia iki salate paling apik wong kiri niku nggawa HP yo jawab WA barang. Nggih to, Pak? Iki jawab WA lho iki pripun iki? Wong paling salat teng sak ngertos kula nyuwun sewu sak ngertos kula salat paling apik iki wong Indonesia. Saestu tertib temenan. Nggih iki mboten ana WA yo dibuka, ana HP yo untunge mboten halo udah dijawab halo. Iya. Lha niki lho. Jadi nek wong niku wis ilmune jegeres aman terkendali mboten bakal terus bingung-bingung niku mboten. Nggih. Nek saiki niki sing ngusung kan ngoten. Ana apa sithik ngono terus digawe ribut. Nggih napa? Nggih. Kaya ya-ya. Nggih kaya Islam-Islamo. Sampeyan ngerti ta? Wong nganggo gendera sing ana tulisane La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cirine iki gendera tauhid. Harus kita muliakan. Bar demo dilunggoi. Iki kan padha karo gitu. Masyaallah nek wong ngoten iki terus piye ngene iki. Kula kadang guyu tapi nggih susah kula niku. Ana wong kok ya kaya ngene mikir iki piye jane. Pun rampung gitu. Terus ngoten nek takon hukum tenggene para ulama sing ahli hukum, nek takon akhlak tanglete tenggene hukama. Karena apa? Li annahum fi mudakhalatihim tahdzibun lil akhlak li annahum asyraqat. Li annahum krana stune hukama iku asyraqat mencorong kertas. Bersinar. Apa kulubuhum bira-bira atine hukama
bima'rifatillahi kelawan ma'rifat marang Allah wa asyraqat lan mencorong apa asraruhum biro-biro sir utawa atine ulama bi anwari jalalillahi kelawan biro-biro nur kaagungane Allah taala. Wal ulama ulan utawi ulama biku bil kismaini kelawan rong bagian. Ngeten-ngeten. Wal ulama ulan utawi ulama bil kismaini kelawan rong bagian. Jadi onten juga ulama itu yang tahu hukum, ada juga ulama itu yang makrifat kepada Allah. Berarti dia mempunyai dua bagian. Tidak hanya ahli hukum tapi juga ahli hikmah. Wahum lan utawi al ulama iku al kubarau jeneng kubara. Nggih. Fa inna mukhalatata ahlillahi monggo sak temene nyampuri ahline Allah iku taksibu ahwalan sayyiatan iku taksibu bisa ngusahaake ahwalan ing pira-pira tingkah saniyatan nggih ngoten nggih saniyatan kang luhur wan naf'ulan utawi manfaat billah di kelawan nggih billahdi fauqal naf'i billaf'i fauqon naf'i billaf'i wan nafulan utawi manfaat billahdi kelawan nama niki bagian nggih ngoten iku fauqon naf'i ngungkuli manfaat billafdi kelawan lafat faman mongko utawi sapane wong nafa'a kang manfaati sapa man ka ing sira apa lahduhu pepilinge ngoten pepiling nafa'a ka mongko manfaati ka ing sira apa lafduhu waman lan ta sapane wong lakang ora manfaati fala wa kana Sahrawardi lan ana sapa Imam Sahrawardi iku yatufu tawaf fi ba'di Masjidil Khaif ing dalem sebagiane Masjid Al Khaif Mina ana ing dalem Mina yatasaffahu ngiling-ngiling sapa As-Sahrawardi al-wujuha ing pira-pira praupan. Jadi suatu ketika yang namanya Imam Sahrawardi ini tawaf keliling ngoten nggih. Tawaf niku maknane keliling. Jadi keliling tenggene masjid sing jenenge Masjid Khaif. Niku wonten teng ngene Mina. Lah nalikane keliling teng ngene Masjid Khaif niku piyambake napa? Yatasaffahu ngileng-ngileng ngertos nggih. Ngileng-ngileng niku mendelok-delok. Basa Indonesia mendelok-delok nggih. Al-wujuha ing pira-pira wajah. Faqila lahu fihi. Faqila mongko den tang letake lahu marang As-Sahrawardi. Fihi ing dalam masalah keliling niku wau. Sahrawardi kan ngubeng-ngubengi Masjid Khaif. Terus ditanglet kali tiyang, lha jenengan iki nembe napa? Akhirnya Imam Sahrawardi dawuh faqala monggo dawuh sapa Imam Sahrawardi innalillahi ibadan mboten innalillahi wa inna ilaihi rajiun mungkin jenengan wah innalillahi wa inna ilaihi rajiun sapa sing mati mboten innai satemene Allah iku lillahi kagungane Allah ibadan pira-pira kawula idza nadzaru ila saksin idza nadzaru nalikane ningali sapa ibad ila saksin marang suwijine wong aksabu mongko ngeruwake sapa ibad hu ing sahes saadatan ing bejo fa ana mongko utawi ingsun iku atlubu golek sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono kasep faqalan fa ana mongko utawi ingsun ngoten nggih iku atlubu golek sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono kasep. Jadi maksud tujuannya kenapa kok kemudian Imam Sahrawardi ini goleki wong sing wajahe niku ketok le terus ngajak gitu marek dateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab engko nek ketemu wong niku terus mesti atine tentrem. Kaya niku wae sing kula critakake. Wong nek ketemu wong mboten genah iku kan gawene dhewe pengin mboten genah to. Tapi nek wong niku nek apik niku insyaallah atine dhewe niku terus melu pengin apik. Pemene nek wis kadung seneng ambek ulama utawa kiai ngoten sampai apa wae ditiru sak iso-isone. Lha niku minangka napa? Minangka tingkah lakuwe wong niku kadang bisa mempengaruhi kita. Bocah cilik-cilik ngoten niku coba nek jenengan tingali. Gitu. Misalnya sing diidolake kok terus pemain bola niku masyaallah ireng poo niku melu kaya Ibrahimovic ngoten. Padahal ya ireng wis rambune dicat. Ora pantes to.
Tapi karena niku mengidolakan. Nah, mula dhewe niki kudu miliki bocah-bocahane dhewe niku piye? Golek idola, yang diidolakan siapa? Sebab nek salah idola niku nggih kedadeane mesti dadi salah. Ireng rasandalan rambutnya dicet. Iki ora pantes to. Kudune nek keren lah dicet ora apa-apa. Kulite putih, ganteng, rambutnya dicet, ketok ganteng. Lha iki wis ireng, pluwus gitu. Rasandalan. Gitu. Gudiken sisan terus rambutnya abang. Lha iki sing ditiru terus sapa? Megaloman apa sinten? Apa Putra Petir? Kala isdawu sabaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan iki pepiling kali kangge kula panjenengan sedaya nggih. Sayati bakal teka apa zamanun zaman. Ala ummati ing atase umat ingsun, yafiruna padha mlayu sapa ummati minal ulama saking ulama. Akan datang suatu masa di mana orang itu sudah tidak lagi mau dengan ulama. Wal fuqaha ilan fuqaha ambek wong sing ahli hukum Islam nggih mboten tapi seneng. Akhirnya napa? Fayabtaliyahumullahu taala. Fayabtaliya mongko nyoba hum ing ummati sapa Allahu taala bisalasi baliyatin kelawan telu pira-pira macam coba. Orang itu kalau ada satu kaum di mana mereka tidak senang dengan para ulama, mereka tidak mau dengan para fuqaha, maka Allah akan memberikan cobaan dengan 3 macam cobaan. Sepindah napa? Ula utawi kawitane salah subaliyat iku yarfa'u bakal ngangkat sapa Allahu Allah al barakata ing keberkahan min kasbihim saking usahane umat. Wong niku gak seneng ulama, wong niku gak gelem karo fuqaha utawa wong sing ahli fikih, wong sing ahli hukum, senajan kerja iki yang tapi boten berkah. Ming kesel kerja tapi gak oleh apa-apa. Ngoten, naudzubillah. Nggih, wasaniyatu lan utawi kang kaping pindho iku yusallitu nguwasaaken sapa Allah taala alaihim ing atase ummah sultanan ing raja zaliman kang zalim. Nek wong gak gelem karo kiai, wong gak gelem kali ulama, wong gak gelem kali tiang sing ahli hukum, niku mengke Allah bakal maringi balak yang kedua, yaitu akan menguasakan kepada umat itu sultan atau pimpinan yang zalim. Naudzubillah. Nek pimpinane zalim dhewe kangelan. Yang ketiga apa? Wasalisatu lan tawi kang kaping 3 yahrujuna minad dunya padha bakal metu sapa ummah minad dunya saking dunya bi ghairi imanin kelawan tanpa gawa iman. Naudzubillah min dzalik. Niki medeni nggih. Dadine ana wong kok wis gak seneng ambek wong alim, wong kok wis melayu karo saking wong alim niku Allah bakal memberikan 3 macam cobaan. Kerja tapi gak berkah. Terus dipimpin nambek wong sing dolim. Terus sing nomor 3 medal utawa mati tapi mboten betok iman tenggene dadanipun. Naudzubillah min dzalik. Iki mula dewi niki sak saged-sagede tresna marang ulama. Sebab dewi niki Pak, mengke nek kula panjenengan saya seneng marang wong, niku mengke biasanya dikumpulke kalih wong sing disenengi nalikane teng donya. Ngoten. Jadi yang jenengan seneng karo Syahrini. Misale niki misale. Wah senenge mboten karuan kali Syahrini. Engko ning kono kumpul ambek Syahrini. Lah garek ke Syahrini niki kira-kira ning ndi mengke manggone ngoten. Lha nggih. Lah nek jenengan kok seneng kali ulama, seneng kali Kanjeng Nabi. Niku mengke teng surga insyaallah. Kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate dawuh. Jenenge Kanjeng Nabi kan nate dawuh kali para sahabat, wonten sahabat iku tanglet dateng Kanjeng Nabi niki kula bijing pripun Kanjeng Nabi. Kira-kira mlebu surga napa mboten? Takoni niki sahabat, lah sampean sangu apa? Kula mboten gadah sangu napa-napa. Kula ming tresna kali panjenengan sedaya. Kanjeng Nabi akhire dawuh napa? Anta ma'aman ahbabta. Awakmu sesuk iki bareng karo wong sing mbok senengi. Nek awakmu seneng aku ya sesuk bareng di surga karo aku. Niki kan masyaallah. Jenengan kok senenge niku wau nggih bintang film. Teng mriko mengke kumpule karo bintang film. Mengke garek didelok.
Mas Slamet iki kira-kira mengke teng mriko kali sinten ngoten saged ditilak. Nek ketangonangan kalau karo kae berarti dhisik seneng kae. Mungkin dibuka kabeh kok teng akhirat to. Ngoten nggih para hadirin ingkang kawula mulyakaken, Bapak Ibu ingkang sampun hadir wonten pengaosan menika. Mugi-mugi saged manfaat, mugi-mugi saged ningkataken iman lan takwa kula panjenengan sedaya dhateng Allah taala. Kirang langkung nyuwun ngapunten, monggo kita tutup kanthi waosan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq li aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.